Oma mewah 2 lantai rek yo. Lho, omahe apik rek selawati, regane iki murah rek yo. Terus keistimewaane maneh, omah iki 0 jalan rek yo. Lho, delon 0 jalan. Cocok gawe usaha yo. Utawa kena gawe nyumbung. Ndodokno nang wong-wong liwat ngono iku rek. Omahe delon lho. Ukurane 7 kali 11, regane cuma 525 di lingkungan elit yo, kawasan perumahan. Lokasine iki ndek Desa Derancang rek yo. Cuwidek karo Terminal Benowo, cidek karo Pasar Hulaan. Saya gak paham Derancang, Pelem Watu rek yo. Lah omahe wis ae Cak, gak suwe-suwe Cak, lek ngenteni entek motor rek wong ki 0 dalan nih. Wis yo, ae Cak langsung Cak yo. Lho, pasate koyo ngene iki rek yo. Lah lek masalah karpot ombo, mobil sembarang iso mlebu rek yo. Wis free al biaya koyo tandon ngene iki. Pasate apa depan wis koyo ngene batu alam yo. Warna hitam karo cendela sakura. Iki pagere durung tak pasang yo. Terus nang kene iki engko ana pintu rek yo. Cuma pintune sik utiwi yo. Nah, ini cocok rek kena gawe usaha. Lah aku sene almini kabeh. Subhanallah, Allahumma sholli ala Muhammad. Lho, ruang tamu atau orang keluarga super gede rek yo, kena gawe nyeluk wong rong kampung. Plafone wis drop ceilingan yo. Langsung Cak. Lah nang ngisor iki ana kamar siji sing super gede yo. Kena gawe cikiwir lah sampean nang kene iki rek yo njaluk gaya apa ae nang bojone sampean iso rek yo, cicak-cicak di dinding, gaya becak balap yo iso yo. Kok sampean karek kono gordene tok. Lah nggone AC ready colokane yo. Wis langsung rek yo. Lah nang kene iki ana dapur sing mau mewah rek yo, wis ana spese. Lho dapure gede, wis privacy kene nggone wastafel, kompor magicom, terus nang kene iki ana minibar rek yo. Lho apik rek yo, estetik rek yo. Kene iki kok gawe apa pengen turun dhewe. Lah terus nang kene iki ana pintu rek yo. Nang dapur iki menuju area laundry room. Nah, sik rek, ya apa yo? Lho. Wis langsung ae rek engko tak bukane teko kono. Lah terus nang kene iki ana area laundry room, area cuci jemur yo. Area cuci jemur kene wis tak pembuangan. Lah engko nang kene iki ana vibre. Lah terus nang kene iki iso dibuka rek ya iki mau. Lah ya menuju area dapur ya. Dadi lek sampean masak bukaan ben gak kemabul. Lah terus nang kene iki kena dimanfaatno sapa ae ben turun dhewe rek ya. Kono wis tak kran. Dadi cuci jemure ombo rek ya. Lah terus nang kene iki ana kamar mandi bawah. Lho delon. Kamar mandine gede kena gados wong 25. Klosete duduk, shower barang kok ready. Wis ala hotel bintang 7 ngono iku rek yo. Saiki langsung munggah mendukur ae Cak yo. Iki engko ana cekelane, tenang ae rek yo. Lah cuma sik durung tak pasang. Oh, nang ndukur iki ana kamar 2 rek yo. Dadi total kamare ada 3. Saiki langsung nang kene Cak yo. Lah iki kamar kedua gede yoan kene gawe cikiwir yo. Terus iki kamar ketiga gede-gede rek yo. Lah keistimewaane maneh kamar ketiga iki ono balkon rek yo. Dadi sampean mari iki kiwir menawa pengen rokokan kok nang kono. Yo. Setiap kamar ada balkon rek yo. Lah iki ono balkon ngene iki. Nah yo, lho. Kenek lah ge rokok-rokokan ngene iki ya. Lah iki perumahan elit iki rek yo. Lah, terus iki kamar mandi atas gede. Yo, klosete gawe kloset jongkok yo, jongkok duduk. Nah, saiki langsung nang kene ana area keluarga. Wis ombo dawa ngene iki. Nah, yo. Wis pengen turun dhewe rek yo. Terus nang kene iki ana area balkon. Lah, dadi kena ge nyawang-nyawang. Tanggane sampean wis kawasan elit rek yo, omahe 2 lantai kabeh. Kawasan perumahan sisan yo. Kowe iki ana pagere rek yo. Wis langsung digas rek yo. Sing gelek omah 2 lantai murah dengan kualitas terbaik, legalitas pasti 1000% aman rek yo, tenang ae. Yo, iki lokasi tepatnya ndek Derancang rek yo, cedhak karo Terminal Benowo, cedhak karo Pasar Sore Hulaan, tengah-tengah yo. Bisa main minat atau pengen takon-takon info detail langsung japri via WA. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye.